Cepatnya jasad dipendam. Aduh mas, sampean nyanyi lho, kok koyo seri ae mas. Mosok neng karaokean lagune sing sedih-sedih ngono mas. Sebujur bangkai, keramat, siksa kubur. Aduh, jangan sampean pelek karo Sri mas. Bisa mana karaoke ngerum ambek Sri lagune koyo ngono iki tadi. Yo Sriku sing nyanyi. Wes kadung nyawa pura lanang, lagune model ngono iku. Waduh, ora situ mangku mas, wedi. Jangan sampean setel karo Sri. Lah kok Sri kok karaoke ngerum lagune susah-susah. Ora sing happy-happy. Bukit berbunga atau apa ngono, Dek? Yo eling bojone sing di omah iku, Mas. Lha ngamuk Bojone ngamukan ta? Iya, tangi awan titik diseneni. Masa urung mari diseneni, gurung nyapu-nyapu diseneni. Jan alalai mara tuwa kok mak lampir ngono lho bojone iku, Mas. Dadi lek nang karaokean niku dhek koyo ke bawah ngono. Bojone Sri ku ya apa sih? Rumah tangga iku wayahe kerja sama, Dik. Umbah-umbah wong wedok gak iso nyandak ya wong lanang sing nyandak. Kora-kora wong wedok gak iso nyandak ya wong lanang sing nyandak. Ngono lho, Dik, saling bantu ngono lho. Kudu pengertian ngono lho, Dik. Lah lek umbah-umbah jagakno wong wedok. Resik-resik omah jagakno wong wedok. Masak jagakno wong wedok. Lah iku rabi apa perbudakan sih Dik kena Dik, Sri. Wong wedok iku kudune diratukan ngono lho, Dik. Mosok ngamukan. Dadi Sri metu-metu titik-titik ngono gak oleh. Ya gak oleh kuwi lho ndelik-ndelik, Mas. Masalah wong wedok kuwi jarno metu-metu, Dik. Pikirane cek fresh ngono lho, Dik. Kenolete iku lho, kenolete cek akeh ilmu pengetahuane, Dik. Ojo kok ndek omah, nggih daster isu umbah-umbah masak. Awan titik ngurusi anake. Sore titik resik-resik omah. Lah ya opo sih Dik pernikahan ta perbudakan iku kena istri. Wong wedok kuwi ya Allah. Oh, ngono lho Dik koyo sampean ngono Dik. Los pin karaoke budal. Kepengin nonton iku penari tiang budal. Kena oleh sampean kan akeh tak rabi. Ngerti penari tiang, ngerti pure lanang. Wong wedok ki ya butuh hiburan. Pemikirannya cek terbuka ngono lho, open minded ngono lho, Dik. Open minded ngono lho. Kok sampean kan open minded? Tak delok status sampean, OTW delok penari tiang lanang. Lho, masuk iki bojoku. Kan ngono ku seneng wong lanang bahagia. Info pure lanang, ngono kan status sampean di WA. Aku ku yo apa yo. Aku seneng ngono lho, Dik, delok sampean koyo ngono, Dik, bahagia ngono lho. Kulite sampean lho, sak awet nom. Ngono lho, Dik, wong wedok nek kakean hiburan, uripe seneng iku kulite ku awet nom, Dik. Cek fresh ngono lho Mas pikirane, cek gak bunyek di omah mikirne lanangan siji. Lah aku ya wis tak retur bojo koyo ngono. Aduh, kayak